Cerita rakyat ya iku cerita kang asale saka masyarakat lan dikembangake ono masyarakat wektu jaman biyen sing dadi ciri khase saben bangsa. Jenis cerita rakyat iku ono telu. Mitos, legenda, lan dongeng. Tuladhane mitos ana Nyi Roro Kidul, Dewi Sri lan Joko Tarub. Yen legenda ana Tangkuban Perahu, Surabaya. Nah, yen dongeng ana Timun Mas lan Keong Mas. Unsur intrinsik cerita rakyat ana paraga, latar panggonan, latar wektu, latar kahanan, watak paraga, tema, alur, amanat utawa piweling, lan bahasan miturut sudut pandang panulisi. Piweling ya iku nilai luhur sing ana jerone cerita rakyat, kang ngemu pitutur utawa nasehat. Ciri-ciri cerita rakyat ana songo. Diwaca sing teliti nggih bocah-bocah. Nah, kuwi mau sinaune bab cerita rakyat. Saiki tugase bocah-bocah garap LK sing wis cumepak ing ngisor iki. Dikarap kanthi teliti nggih bocah-bocah. Semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.